Eh hey, sampepan- samn kabeh sening kono mbalik mana enning videoku ku iki video keloro ya cara ngomong bahasa Inggris iki simpos benerwerek aku ktTTkon Con nengen iki nomor siji langsungayo How are you How are you? How are you? <laughs> Chorong anu ya opo kabarmu? Ha uh, piye? Uh, kabarmu rek? Uh, how are you? Keren bahasa Inggris. Mangane belajar ning kancuku. Yo, oke. Okay. Nomor loro. Sopo jenengmu? Uh, what is your name? What is your name? Uh, sopo jenengmu? Nah, uh, ini artine. Sing ketelu iku, where do you live? where do you live? Where do you live? Where do you live? Ini naik, gak salah <laughs> arti nih ini. Awakmu bangun di. Awakmu bangun di. Ya, gue Where do you live? Ya, Iki dulur aku rotok bingung nih. Rek. Hobi apa bosu cowok nih? tak tulis gini ya. Apa hobimu? Nah, bahasa Inggris gue gini, Rek. What is your hobby? What is your hobby? tene sampe kon kancamu ya, opo hobimu? What is your hobby? Ya, yeah. is cream sari tiga popo. Saman nang Bali iso basa Inggris, paling gak tekan jenenge wong ngono kan. Sing terakhir iki. Where are you from? Where are you from? Iku artine awakmu teko ndi? Nah, awakmu teko ndi? Maksudte daerah asal rek, ora gak awakmu teko kuburan. kowe watu opo maneh kutu tekon where are you from ah awakmu tekondi nah, nah ngono mas te coro, where are you from i'm from paré oh aku teko paré nah, contoh yo. how are you hmm. i'm fine oh, berarti japane i'm fine jowo ne iki aku apik-apik ae i'm fine What is your name? My name is. Uh, my name is Eko. Jenengku Eko. Uh, my name is Jenengku. Oh no lo. No. Jenengku Robert. Okay. Where do you live? Aku I live in Paris. Aku panggoning Paris. I live in Paris. What is your hobby? hobi uh, apa hobimu? Hobiku mancing. Penting halal lo gak nyolong yo mancing. My hobby is fishing. My hobby is fishing. Jadi hobiku ku mancing rek ning Terus yang terakhir iku where are you from? Aku kondi Aku teko Kediri. Ha, I'm from Kediri. I am from Kediri. Kak cukup ae tak tulis. Ngomonga ae yo. Koe sakmono dhisik, Cak. Ngomong wong kabeh ning kono. Shootingku basa Jawa nang basa Inggris. besok sesuk maneh kunjungi YouTube channelku yo lek pengen ro KT, belajar bahasa Inggris. Yo ning Kampung Inggris Elsie. Kampung Inggris LC